ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ya kana na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Malaikatul muqarrabin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Monggo maca ayat kursi ping 3 mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallahul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dzal ladzi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi ma syaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardha wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'azim. Allahu la ilaha illallahul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dzal ladzi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi ma syaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardha wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'azim. Allahu la ilaha illallahul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dzal ladzi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi ma syaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardha wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi suduris minal jinnati wan nas. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi suduris minal jinnati wan nas. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi suduris minal jinnati wan nas. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Sirrullah dzatullah sifatullah af'alullah wujudullah sirrullah Dullah af'alullah wujudullah sirullah dzatullah sifatullah af'alullah wujudullah. Maulaya shalli wa sallim daiman abada alal khabi bi ghairil khalqi kulli min wal khabi bulladhi turjazafa atuhu li kulli len minal wali muqtahi min ya rabbi bil mustafa balik maqasidana firlana mamadu ya wasi'al karomin. Monggo ndonga bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Rabbi, kula sak keluarga panjenengan paringi selamat bebas saking penyakit wabah corona. Ya Allah ya Rabbi, Jawa Timur khususipun wilayah Pasuruan panjenengan dadosaken wilayah aman bebas saking penyakit wabah corona. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Kula panjenengan sedaya anak putune sinten rawuh sedaya paring selamat sedane balak, paringi panjang umur, rezekine barokah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Nggih ngeten derek nggih. Dinane niki dina susah, pemerintahe nggih susah, negarane nggih susah, rakyate nggih susah, pejabate nggih susah, aparate nggih susah, jamaahe nggih susah, pedagange nggih susah. Susah. Masya Allah, ngeten niki mboten ngijeni. Bukan hanya Indonesia, seluruh dunia. Panjenengan kedah nyadari
panjenengan kedah nyadari niki bukan Indonesia saja, bukan Jawa Timur saja, bukan Pasuruan saja, bukan Sengon saja, seluruh dunia harus sadar. Nopo sing disusahaken ana wabah penyakit corona. Susah sedaya ngeten iki. Mboten ya napa. Sebab cagake agama lan negara nek go kitab donya kekedawan pun negara mawon. Cagake agama lan negara niku nek nurut kitab Tanbihul Ghafilin halaman 165 didhawuhaken cagake agama lan negara wonten sekawan la yakumudinu wad dunya illa bi arba'atin. Agama dan negara tidak akan bisa tegak terkecuali dengan 4 golongan. Berarti papat niki cagake agama lan negara. Nomor setunggal al ulama. Niki al ulama nomor setunggal nek bahasa umume kiai, ustad, guru, dosen niki golongane ilmuwan. Niki nggih susah niki. Dinane niki masyaallah pun wonten sing model daring tak garing dereng ya. Pun ono sing model malih napa jenenge online nggih. Ono sing model offline ngoten nggih. Lah resikone kaya kula ngeten iki setunggal namungan. Kedah ngobati. Arek pondok sekolah niku obati sedaya. Obat kabeh. Pun kaitan setengah wulan obat semua. Suwe-suwe seminggu pisan. Pendak nek arek pondok Jumat, nek lare sekolah Sabtu terus ngantos sak mangkin. Obat terus. Ngene ku obate macem kalih suwuk. Oh, ayo ngoten nggih. Ambek ditambahi ngene ku sari buah. Ngene iku pun alhamdulillah lare-lare sehat sedaya. Gambik kula lunga niku mboten wani kula niki. Nyalangi be ana arek lara. Nggih wadul nang sinten niki nggih. Nggih wadul ten kula. Sedaya arek sekolah, lare pondok, sinten mawon yai anu sakit nggih ten kula. Meneng anak tak suwuk aku nek nyuwuk mandi lho ngoten nggih. Lha ketika ndakno ngeten kurang mboten mantep arek-arek. Alhamdulillah paringi sehat sedaya. Pun kula ngumumaken ten bocah-bocah lara apa enak kon anakku rinio tak tambani kejaba godhek nang klinik ngono. Ayo napa katene nek lara godhek nang klinik nek liyane kene aku sing nyuwuk. Waduh, cek mantep arek-arek aku nek nyuwuk mandi. Ngene menapa. Mboten ngoten gak ngandel arek-arek nggih. Polane suwuke gak bayar arek. Lha wae masalah pun. Pun alhamdulillah sehat sedaya. Tunggale jenengan dikeken maskeran wonten embong-embong. Nggih pun salah paham. Wong niku tujuane setunggal. Cek sehat. Mek ngoten tok niku derek nggih. Mek ngoten tok, mboten polane kong kali kong ngambek bakul masker ngoten dari Banjarno. Apa sampean ngoten wae iki salah paham iki ngoten nggih. Mung cek sehat. Ngoten tok lho derek nggih. Soale susah kabeh niki pun. Kiyaine nggih susah. Pun nomor kali al ulama, nomor kali wal umara. Pemerintah melai Pak Lurah, camat, bupati, gubernur, presiden, sak DPR, sak menterine kabeh. Niki nggih susah niki. Jan apa sampean niku? Susah. Nomor 3 wal huzat TNI Polri. Niki nggih susah pisan niki. Wong nglumpuke ten mriki.
Lah santri mriki niku lho sing dadi TNI Polri, alumni mriki 90 lebih lare-lare. Wonten AD Angkatan Darat, wonten AU, wonten AL, wonten kepolisian, dinas dateng Kodam, sebagian dinas wonten Polda, sebagian dinas wonten Kodim, sebagian dinas wonten Polres. Santri mriki sembaurat, boyo. Sing wonten PNS ribuan. Alumni Yudarta niki pinten? 10.000 lebih. Yudarta niki alumni ini semebuar. Wah, ono sing dadi pegawai negeri, ono sing dadi wartawan, ono sing dadi LSM. Nggih macem-macem lah. Enten sing protes ten kula, "Yai, apa? Pun asal Yai, dimediaken." Kau gak di mediano. Oh Yudarta buka jurusan media kok. Yudarta niki lajeng arek TI niku teknologi informatika ambek arek komunikasi niku. Ah niku jurusan wartawan sih ya napa nggih ya. Panci diadakno lho aja dibuyarno iku. Aku larang iku ngedekno iku bayar rek. Ya opo anggita anggur-angguran ta nggih ya. Ya nopo. Walah mila kula sanjang. Di napa ya nopo nggih di mediano dilebokno media dilebokno ayo napa ten Yudarta niku jurusane enten kate kula larang ta wong kula ngedekno nggih biaya nggih larang arek lho aja kene gak ngono kene pabrike media temen itu. Lah jurusan T ini kenapa? Arek informatika kalih ngene ku komunikasi. Mila sing dadi wartawan nggih kathah, sing dadi LSM nggih kathah, macem-macem lah arek-arek niku. Sak kersa, pokok sing penting manfaat. Pun Balhuzat TNI Polri wa ahlul kasbi pengusaha, pedagang, petani susah kabeh dinane niki. Nggih ya. Susah. Sampeyan ya napa sampun dianggep ya napa. Wong mriki nggene wadulku, wadulan mulai isuk gambi isak ngene departemen perwadulan. Ayo napa kula gambi dengar. Lah ya opo sih kok wadul aku kabeh. Lah aku wadul sapa nggih ten kula niki. Nggih diwadulaken nang sing gawe Gusti Allah. Lah napa kajeng nggih ya. Nuwun contone salat dafil napa bala maca ayat kursi sak piturute derek nggih keempat-empate niki setunggal ulama umaro TNI Polri pengusaha papat cagak niki senasib dinane niki senasab seayah seibu. Lah kok saya seibu ya? Enggak, ibuke jenenge Ibu Pertiwi. Bapakne jenenge Bapak Bangsa. Kita niki anak bangsa. Lah wong saya seibu kok kate tukaran. Malu dong. Oh, no, bareng nggih. Masalah pun lho nggih. Dinane niki ampun ngantos disumet sinten mawon ampun purun. Kak jare Yai Soleh gak oleh geger-geger seayah seibu senasab dan senasib. Nasibe ya napa Yai dinane niki susah padha susahe. Kiyaine ya susah, pemerintah nggih susah. TNI Polri nggih susah, pengusaha nggih susah gara-gara corona. Lah yo napa malih nek karepe kula sampeyan yo gak gelem lah sinten katene purun derek nggih. Lah wancen wayahe bener Quran niki laqad khalaqnal insana fi kabad. Lakot kholakna yaktine temen-temen dadekno ingsun al insana ing menungso fikabaden ing dalem sengsara susah fikabat ing dalem susah dadi dinane niki
kiyaine nggih susah, pemerintah nggih susah, TNI Polri nggih susah, pengusaha nggih susah. Bener Quran iki. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Temen menungso tak dadekno susah. Oh, bener Quran iki. Al-Quran mboten bener gaenane sinten nderek nggih ya. Lah kita harus nyadari. Mila dinane iki bek sampean disumet sana sini. Maaf, ampun ngantos purun sebab dinane niki dinane padha susahe. Pun mbah nderek nggih. Susah. Pun kula utarakaken senasab dan senasib. Nasabe padha seayah seibu. Bapake bapak bangsa, ibune ibu pertiwi. Nah, nasibe susah, wow. Tapi nisope gak podo, lho gak podo. Ya napa? Kan masuk podo nisope. Nasab sama, nasib sama, nisope sing mboten napa niku. Pun rame-rame niku rahasia. Ya napa niku. Sampeyan kata ini nisope beno-beno ah. Ana sing duwe-duwe em-eman, ana sing triliunan, ana sing atusan juta, ana sing puluhan juta, ana sing puluhan rupiah, 5 rupiah rame-rame niku rahasia. Ae ngoten. Mila nasab sama, nasib sama, nisabnya yang tidak rahasia lho nggih. Napa ngerti nisab sampean nggih ya? Nisab ngene, nisab ukuran dhuwit derek nggih ya. Ya napa katene nggih ya. Masyaallah, muga-muga penyakit niki nang ilang derek nggih. Muga-muga diparingi ilange susahe, diparingi ilang penyakite, nanti paring ana rezeki jembar barokah. Al-Fatihah.